Pitutur Agami, nasihat-nasihat agama Islam dalam bahasa Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Ibu-ibu, bapak-bapak, para sederek ingkang kinurmatan, pilih Allah Subhanahu wa taala mawi rahmatipun kathah bikak pintu-pintu kesainan. Salah setunggalipun mawi waosan Quran. Ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken kalian Imam Tirmidzi, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan, man qara'a harfan min kitabillah falahu hasanah wal hasanatu bi asyri amsalihha. Sing sapa wonge maca sak huruf Quran dheweke itu siji ganjaran. Lan siji ganjaran niku wau, siji kebecikan niku wau dilipetke ping 10. Masyaallah. Terus ganjaranipun kathah sanget nggih. Bahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan wala aqulu alif lam mim harfun. Aku ora ngandhake alif lam mim kuwi sak huruf. Walakin ananging alifun harfun, alif kuwi sak huruf, walamun harfun, lam kuwi ya sak huruf, wa mimun harfun, mim ya sak huruf. Masyaallah. Berarti ganjaranipun kathah sanget nggih, masyaallah. Terus monggo ngathah-ngathahaken maos Quran. Sanajan to mungkin dereng paham maknanipun nggih mboten napa-napa niku urusan senes. Nggih, berkahipun maos Quran niku wonten kiyambak, berkahipun tadabbur Quran niku nggih tentunipun luwih sae nggih niku nggih wonten berkahipun malih. Nggih, ananging menawi dereng paham maknanipun Quran nggih mboten napa-napa. Maos Quran per hurufipun pun pikantuk ganjaran. Bahkan sanajan to niku dereng lancar terbata-bata mboten napa-napa nggih tetep maos Quran tuk ganjaran kok niku kok. Ngendikane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wonten setunggalipun hadis ingkang dipun riwayataken Imam Bukhari Muslim. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam paring pangandikan walladzi yaqra'ul Qur'an wa yatata'ta fihi wa huwa alaihi syaqun lahu ajran. Wong sing maca Quran dheweke isih terbata-bata dereng lancar ngeten nggih, dheweke rumangsa abot anggone maca Quran lahu ajran pikantuk rong ganjaran. Lho tetep diganjar lho niku. Ganjaran napa? Ngendikane para ulama jelasaken hadis menika niku ajru at-tilawah nggih, sing sepindah ganjaran maca Quran ingkang nomor kalih napa? Ajru at-ta'ab wal masyaqqah. Ganjaran susahe anggene maca napa? Quran. Perjuangane pun untuk ganjaran. Milanipun sepindah malih ibu bapak monggo dipun isi wektalipun kagem ngathah-ngathahaken maos Quran. Insyaallah wekdal ingkang dipun lampahi insyaallah kebak ganjaran. Mawi napa waosan Quran per huruf pikantuk napa ganjaran. Masyaallah. Mugi-mugi Allah paring yuswa panjang dumateng kula panjenengan sami kagem taat nggih salah setunggalipun kagem maos Al-Quran. Allah taala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.